Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqanas samaa'a wal arda wa ma bainahuma batila. Dzalika dzannul ladzina kafaru fawailul lil ladzina kafaru minan nar. Wa ma khalaqna lan ora gawe sapa ingsun as-samaa'a ing langit wal arda lan ora gawe. Wa malan perkara bena guma kang antarane sama lan arat ora tak gawe batilan ing barang sing ora gunane. Ya abatan tegese barang sing nganggo. Dzalika dzannul ladzina kafaru. Dzalika te mongkon-mongkon gawe sing tanpa guna. Atau nyangka nak penciptaan langit bumi tanpa guna. Khalquma. Tegese te gawe perkara dikira kang mesti disebut apa ma iku lali sen ora krana tujuan apa-apa. Iku dzannul ladzina kafaru, iku penyangkaane wong sing kafir. Bin ahli Makkah saking penduduk Makkah. Kawalun mongko kecelakaan ewadin tegese kecelakaan. Wadin marane lembah sing neraka. Tentu sing mlebu ning iku dianggap kecelakaan. Iku lil ladzina kafaru. Iku bagi wong sing kafir minan hari saking neraka. Anak amnat alon atau gawe ingsun alladzina wong akeh amanu kang iman sapa alladzina wa amilus sholihat lan nglakoni amal saleh. Ana tak gawe kang musyikina wa dene sing rusak kabeh fil ardi ing dalem bumi. Amnat alon atau gawe ingsun almuttaqina ing grogro takwa tak gawe kal fujari wa dene sing lafir. Ora mungkin wong mukmin kaya wong kafir, wong takwa kaya wong lafir. Nazala tumurun nama kolas mangsane ngucap sapa kufaru Makkah sapa kafir Mekah ngucap lil mukminina maring pira wong mukmin. Ngucape ngene. Inna satamne kita nukta bakal jenenge kita fil akhirati dalam akhirat mislama ing sekabian ing sepadane perkara mislama ing sepadane perkara tu tauna kan den tei sira kabeh. Wa amti am dimana hadzatul ingkari kelawan nganggo makna hamzah ingkar. Ngaten iki kula kalimat. Amnat alul muttaqina kal fujjar. Utawi dawuh amnat alul ladzina amanu wa amilus sholihat iku turun nazala turun apa iki dawuh amnat alul ladzina amanu sakise lan mapola. Semangsane ngucap sapa kufar Makkah kafir Mekah ini namar boro mukmin innan fil akhirah. Inna satamne kita nukta den paring kita fil akhirat ing akhirat mislama ing sebagene perkara untuk tauna kang den paring sira kabeh. Wa amte am di mana hamzah ing kari lan nggo makna hamzah ingkar. Kita pun anzalnahu ilaika. Kita bunute Quran iku merupakan kitab khobar mubtada. Ote dawuh kitab dadi khobar mubtada mahdhufin kang den buat. Ai hada tegese utawi Al-Qur'an iku kitab rupa kitab. Anzalnahu kang nurono ingsun ing kitab tak turono ilaika maring sira. Sifate kitab mubarakun ingkang den berkahi utawa ingkang memberi berkah lihat terbaru supaya gelem angen-angen sapa ngene. Asluhu ta asline lihat terbaru ya tetap baru kimat ing ora apa tau tak fitari dalem. Quran iki tak turono ning kowe ben wong angen-angen ayat iki ing pira-pira ayat e. Yang guru tegese angen-angen sapa ngake fi ma'ani ya enggan pira-pira maknane ayat iki. Fa ini mongko iman sapa ngake. Waliyatadzakkaru ulul albab. Waliyatadzakkaru supaya dadi eling. Manane ya ta'idat tegese napa mau itu sapa ulul albab pira-pira wong sing duweni akal. Ya ashabul qul tegese pira-pira wong kang duweni akal. Pun dite. Wa wahabna lan paring ingsun Daud maring Nabi Daud ingsun paring Sulaiman tak kei Nabi Sulaiman ibnu tegese anak Daud. Mesti Daud tak kei rezeki berupa anak sing jenenge sinten Sulaiman. Nikmat sak bagus-bagus alatu sapa kawula Sulaiman tegese utawi iku Sulaiman. Kenal sak Sulaiman ku awal niku banget dari ning pangeran raja tegese banget bali fitasbihin dalam maca tasbih wa dzikri lan dzikir dijamil awqat dalam sakabehane pira-pira. If urido alaihi fil asi sofinati jia. If urido nalikane den pentokno atau den pertontonkan. Jika iku lan ana dipentokno maknane dipertontonkan, diperlihatkan ali ing atase Sulaiman. Fil asi ing dalam wektu sore. Wa tekang aran al-asi uma perkara pada zawali sause ning sire srengenge. Berduhur dalam bahasa Arab jenenge Asia. Apa as-sofinatu pira-pira jaran sing apik, ail khalid sejaran.
Utai sofinatin jamu sofinatin jamu lafat sofinatin liya ta sofina iku alqaimat. Iku jaran sing ngadeg ala salasen ing atas sikil telu wa iqamatul ukhra. Utawa iqamatul ukhra serta ning dimenengno sikil sing liya ala tarafil khafiri ing atase ujunge kelacak teracak. Wa wa tilafat sofinatin min sofana yasulu sufuna. Al-jihadu kang bagus kabeh. Jihad iki jamu jawatin jamu lafat jawa. Bahwa tekang aran al-jihad jawati wa asabiku iku jaran sing pembalap. Al-makna te maknane ngene, anda sak temne apike jaran iku ngene, idas tu kifat nalikane dikon mandek apa jaran sakarat moko mandek apa jaran. Wa in ruki tetamun den tegarno apa jaran dikon layu sabakot mongko balap apa jaran. Wa kanat lan ana apa jaran alfa farasin sewu jaran uritat kang den pentokno alfa farasin ali ing atase Sulaiman. Bacaan sholat sawise ento sholat sapa Sulaiman al-Qira ing iki. Ira dadi krana karepe Sulaiman al-jihad ing perang alih ing atase ikla al-farasin ya arfin marang siji musuh. Fa inda bulughil ardi mongko nalikane sause nyampekno wong mentokno minha saking alfa farasin tumeka tisami aten ing 900 dak ora dadi sura apa samsu srengenge. Toh walam yakun hale ora ana sapa Sulaiman sholat Sulaiman ala sura ing asar. Mengani fals tamma mongko susah sapa Sulaiman. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Sulaiman inni ahbabtu hubbal khair. Ini sak temne ingsun ahbabtu seneng ingsun. Arabtu tegese ngarep ingsun hubbal khair ing seneng jaran. Ayu khairi tegese seneng jalan. Tapi ang dikir robi nganti ngelalekno eling ning pengiran ingsun. Salatil asri tegese lali sampai ora salat asar. Hatta tawarat singgo katutup apa senenge Isam sudah senge bil hijabi kelawan hijab lawan gunung-gunung. Istatarot tegese katutupan apa sames bimaklan perkara yahju bukan nuti apa mah ing sames anil absori sanging pira-pira pandangan mata. Misale ketutupan gunung. Rudduha alayya ruddu balekno sira kabeh ing ikila alfa farasin alayya ing atas ingsun. Ayul khila tegese balekno ing jaran al ma'rudata kang den pertontonkan. Farad juga mongko balekno sapa akeh ing khair. Fatofika mongko ngusap sapa Sulaiman mastan kelawan ngusap tenan bisa fiklan pedang maksudnya disembelih disuki kelawan motongi mesti bar disembelih dibagi disuki kelawan motongi sikil-sikile jam usakin wa anak lan motongin dua itu bisa nyembelih alfa farosin utawa wautis atami ati farosin sangka 1900 Waktu alam ngetok sapa Sulaiman arjulah ing pira-pira sikil-sikile jaran takoruban kron dia peparing ila ta'ala maring Allah ta'ala. Hai sesuatu sekiranya siku sobat Sulaiman dia sebab ngurusi jaran anis sholat di sanging sholat. Kata sobda kolan sodako sobat Sulaiman bilah miha kelan dagingnya jaran kabeh mau. Sause sodako nyembelah sewu jaran utawi 900 jaran. Fa'awaduhu wa mongko genteni ing Sulaiman fa'awaduhu wa mongko genteni ing Sulaiman sapa Allah taala khairan ing sewu apik minha sing nimbang alfi farasin. Wa asro alan wis cepet. Ketika kuda seribu tadi disembelih, jinggo takor ilallah, jinggo ngamal. Allah ngenteni kendaraan sing luwih apik lan luwih cepet. Wa ya utai kendaraan sing khairan minha wa asro, ya luwih apik luwih cepet iku arifu iku kendaraan angin. Tajri kang lumaku angin di amri kan perintah Sulaiman khair susah atau kaifa syaa hale kersa kapan wae kersa atau piye wae kersa sapa Nabi Sulaiman. Begitu. Walakat fatanalan teman-teman nguji ingsun Sulaiman ing Sulaiman. Italena dikese nguji ingsun ing Sulaiman. Bisal bimulkihi kelawan bredel kerajaan Sulaiman. Jadi Sulaiman tahu tak uji kerajaan tak cabut. Wadhalika disebabnya mengkono-mengkono salbu mulki. Kenapa kerajaan tak cabut? Iku litazah uji. Karena kawinnya Nabi Sulaiman bimro'atin kelawan wong wedok. Hawa kang nyenengi sapa Sulaiman ha ing imro'ah. Waka lan ana sapa imro'ah tak budu nyembah sapa imro'ah as-sonama ibraholo bidarihi ing dalem omahe Nabi Sulaiman. Min ghairi ilmihi kelawan tanpa pengetahuan Sulaiman. Jadi dari sekian istrinya Sulaiman ada yang nyembah berhala tapi Sulaiman tidak tahu. Waka lan ana apa muku apa kerajaan Sulaiman ku fi khatamihi ing dalem ali-aline Sulaiman. Panaza'u mongko nyopot sapa Sulaiman ing khatam marotan ing siji tempo inda iradatil khalain alikane mlebu WC utawa mlebu toilet. Fa wadu lan ngotakno Sulaiman ing khatam
Intan ro'atihin ono ing bojone Sulaiman al-musamma dikan diceluk utawa kang digelari bil Aminah lan jeneng Aminah. Jenenge Aminah sing nek dipercaya ala adat ing atase adate Sulaiman. Baca amung teko ing Aminah sapa jinion sapa jin. Jin wis jin soal makhluk sing ngomong-ngomong. Fi surati Sulaiman ing dalam bentuk Sulaiman. Pak Khudam pengalap sopo jin hu ing khotama Sulaiman minha sangking ikilah. Pak Khudam pengalap sopo jin hu ing khotama Sulaiman. Pak Khudam penjubuk sopo jin hu ing khotama Sulaiman minha sangking Aminah atau minha sangking imro'ati. Wa alqaina ala kursihi jazatan suman. Wa alqaina lan mikano ingsun ala kursihi ing atase kursi singgasane Sulaiman. Ing sono mikano jasatan ing siji makhluk atau siji penguasa, siji penghuni. Wa ta'al jasatu dari kal jini mengkono-mengkono jin. Bahwa jin sohor, jenenge sohor, awiruhu ya utawi yani sohor. Salah satu sapa jin ala kursi Sulaiman ing atase singgasanane Sulaiman. Wa akafat lan dadi bersimpuh. Wa akafat lan dadi bersimpuh alaihi ing atase jin sing bertahta iki sawa atau apa atau manuk. Wa ghairi halan yani toy. Fakhor jamong komutu sapa Sulaiman fi ghairi hayatihi. Ing dalam liyane bentuk asline Sulaiman. Para aku mongko ningali sapa ala kursihi. Para aku mongko ningali sapa Sulaiman ing Sulaiman palsu. Ala kursi ing atase kursine Sulaiman. Wa qala ucap sapa Sulaiman dinasi mare manusa ana Sulaiman. Ana te ingsun Sulaiman. Tapi fa'an karu. Mongko ngingkari sapa ngakeh ing Sulaiman summa anak mongko nuli bali sapa Sulaiman eroja tegese bali sapa Sulaiman ila mulkihi maring kerajaane Sulaiman badaya ing sawise pira-pira dina di anwa sholat kabar arjana tu mengkau sapa Sulaiman ila khotam maring ali-ali fala bisa mengkau ngambil sapa Sulaiman di khotam wajar sana nunggu sapa Sulaiman ala kursi ing atase kursine Sulaiman. Mesti nama. Kalau ada usaha Sulaiman, Robbi Firli wahabli mulkan. Robbi dopiran ingsun ikhfir. Kalau aku dinyepura panjenengan lima ingsun wahablan kalau aku maringi panjenengan. Lima ingsun mulkan ing kerajaan layak bagi kang ora bakal ono apa mulku. Ela itu nuti kese ora bakal ono apa mulku li ahadin kejurung siji mibrati saking sawise ingsun. Siwaya tegese ora ono kedue liyane ingsun. Utai iki dawuh nahu famai yahdihi min fadillah. Paman mongko desa kowe ya iso ngeke petunjuk sepeman min badilah saking saliyane Allah siwa. Setegese saliyane Allah. Inna ka santune panjenengan antara panjenengan Al-Wahhab dat sing akeh paringe. Fasakhor namung kono ana ingsun lan pronare Sulaiman arifa ing angin. Tajri kang lumaku por di amri lan perintah Sulaiman oleh mlaku roho an halil lemah lembut utawa hale halus lain atau teksi hale halus khaifu asoba sekiranya ngersana sapa Sulaiman arota teksi ngersana sapa Sulaiman angin berhembus halus sesuai permintaan Sulaiman wasayatina lan se Sulaiman iku iso nalukno pira-pira setan ditalukno kula banain khale wong sing dadi tukang bangunan ya beni kang bangun sapa kulo bana minas syayatin al abniyata ing pira-pira bangunan al-ajibata sing mengagumkan. Wa ghawasin lan Sulaiman naklukno jin-jin to setan-setan sing tukang surup fil bahri ing dalam segara. Yastakhri juga iso ngetokno apa ghawas al-lu'a ing mutiara. Wa akharina muqarranina fil asfar. Wa akharina lan naklukno setan-setan sing liya minggu saking setan sing akeh muqarranina ingkang den cancang kabeh. Masdudi tegese den tandang kabeh fil aswati ing fil asfati ing dalam pira-pira tancangan ai buyuti tegese pira-pira tancangan untuk bergol yasma'u bijam'i ya roban bijam'i aitihim kelawan ngumpulno tangan-tangan sayatin ila anaki maring guru-gurune sayatin wa kunalan nitahno ingsun menitahkan ingsun matur ingsun maring Sulaiman hadza utawi iki ku atuna iku peparing kita hadza utawi iki wa atuna peparing ingsun famnun mongko ngekekno sira akti tegese ngekekno sira misangi atok maning wong sita kang karo sira au amsik utawa ngekang sira manane anil itu sange ngekeki cek bokekno wong cek ora bokekno wong jenenge amsik
diwiri hisabin utawi ke ngambil sikap mbok ana wong karo kok ana wong kabeh diwiri hisabin lan tanpa hisab. Maksudnya Sulaiman wis saiki dadi kekasihku cek ngekeki wong cek ora dalam konteks tertentu kabeh iku diwiri hisabin ora ana hisab. Ela hisab berarti serana hisab mujud alika ing atas sira bidzalika ing dalam etok lan ora etok. Wa inna lahu 'indana lazulfa wa husna ma'ab. Wa inna lahu lan satemene iku di Sulaiman indana mugi kita Allah lazulfa dene ana kedekatan. Wa husna ma'abin lan apike bali. Sekabe bali Sulaiman masuk sugih ngono bojone akeh fasilitas akeh. Dia adalah orang yang awak, beliau orang yang mudah kembali. Nah kembali ya apik mesti mergo bali ning Allah. Wa husna ma'abin lan duwe bali sing apik. Takut damus disi apa mislus badan iki dhewe. Iki kula terangaken terus makna sing kula maknani wae. Mbok yo kena ora ya alhamdulillah. Malah sae. Jadi makna tadi ku anggap salah kabeh utawa bener kabeh. Ya napa salah kabeh nek bener kabeh. Sing mesti bener iku Quran. Ya nak makna iku iso bener. Iso salah, sing mesti bener namung napa Quran. Lah Sri terungokno awas nanti. Rokok nang yakin. Quran itu bahasa Arab, ya Quran itu bahasa Arab. Bahasa Arab itu ono sing diterangno barang sing terkait kuwe. Nah sing terkait kuwe ora ngarah salah. Salah ayat 20 wasrobu ya kon mangan. Mesti kira ngarah salah. Salah sebelum sing pangan narkoba iku lagi nopo salah. Terus ono ayat itu terkait matematika. Berarti salam yo mergo rekso nopo? Matematika. Nah, terus ono kesalahan mufassir, itu mergo dua versi. Awas iki sing tentang bab sekarang ngaji bulan apa? Januari. Ngaji awal 2000 bro. Sehingga aku tambah tua. Apa tambah nom? Gak umuran tambah apa kalau enggak kayak gitu. Umuran tambah apa? Berarti sampai jatah swida ini salam bro. Gak bisa. Kok dimati lho. Gak misalnya kayak umuran swida berarti terus kalau biro, saya berarti karet. Nah tapi hakikatnya tambah apa kan? Gak coroknya ketemu pangeran umurnya tambah apa? Ya iya, bangun itu kan isope, kue seneng versi tambah versi kalau. Nak delok kue itu ramelok dua nyobo, berhak gak gitu nyobo? Gak berhak kan? Gak berhak, mestinya dikai umur setahun, terus ditambahin nah 6 tahun, berarti ditambah kok dikurangi? Ditambah, tapi nak delok ditulis wida, saya kisah cukup jaga, berarti dikurangi, lagi malah versi singgi no? Nah problemnya di cerita Quran itu ada cerita yang disebut versi Israelia. Lalu makna sing kula maknani wau sampean gak setuju ya monggo, malah ape setuju ya monggo, tapi saya pastikan sing mesti bener iku Quran sebagai kalam Allah. Nak maknane ulama apapun alim kadang ya salah, mergo kadung melok satu napa versi. Tapi nak makna hukum halal haram itu mesti bener. Kayak misalnya haram ini apa? Babi, mesti ulama maknani bener, babi itu dagingnya haram, itu mesti bener. Ya banyak haram kan. Kira usah bantah, itu aja gini. Nak meningiti sebi, cangkem. Dari fitnah, no. Rasa takong ngono. Itu cangkem elek itu ditobat, no. Berkoraku hujah. Ya harusnya beda ini. Pulpen ini misalnya tak putung, bener apa salah? Gak jawab. Salah, bukan kurang penggawean orang. Tapi kowe ngoro itu bener ta salah? Salah, ora awakmu kok ngontar. Nah, kalau terus nang. Ketika Sulaiman itu duwe jaran utawi duwe jaran saat sewu kan, terus disembelih sangang atus. Itu bener apa salah? Nah, versi mufassir, versi Imam Suyuti
Kul balik malih versi sing diikuti Imam Suyuti iku Nabi Sulaiman itu tahu badhe perang membariskan 1000 kuda. Saking sibuke baris no nganti lali ra salat asar nganti suruh. Berhubung dene kecewa ra salat asar terus mantele wong saleh. Barang sing dadekno mantele digo sedekah. Kowe sibuk seneng karir, nanti lari dhuwur terus disedekahno. Sip. Paham ya? Iku nak pengen diri sini. Tapi pertanyaannya gini. Makna itu makna pilihan. Jadi hatta tawaratu hijab maknanya sering ini suruh. Itu pilihan Imam. Tapi pilihan itu tidak mesti benar. Mereka pertanyaannya apa betul Nabi Sulaiman sudah kena syariat sholat asar? Karena sholat seperti ini kalau zuhur, kalau asar, nang asar nanti suruh besok ini, namun syariatnya ganti. Jadi itu mulai masalah. Mulai apa? Masalah. Sehingga akhirnya ya masalah kabeh. Nah cara ulama liya maknane hatta tawaratu hijab jarane Sulaiman ku wae. Sangka ujung ini nanti ujung sana nganti ra kena didelok. Iku jenenge tawarut dihijab. Jadi Sulaiman delok kok kene nanti kokono gak ketok. Iku jenenge tawarut. Jadi ora ono hubungane salat apa? Pemilihan iki. Kan padha karo ya. Nah itu problem lafaz ya, problem lafaz. Terus ulama itu yang menungso. Jadi maknani Quran itu sing salah ora Quran. Nek ana salah iku ana salah makna. Rory ini misalnya sering krungu. Bangun bapak kula sering cerita. Kiai Gaga itu sing rada begundal. Gaga. Rory ini iskal. Oh, nak kiai itu elek. Maksudnya itu zaman Belanda, zaman Belanda itu kiai itu Belanda tidak masjid. Sebetulnya di Belanda itu mainan. Kiai tidak masjid itu senang. Karena evaluasi pemerintah itu Belanda. Kalau mongso tiga otoritas apa? Tiga otoritas masjid, hukumi wakaf, hukumi perkawinan. Nanti kiai ini seorang berontak, terus tiga mainan apa? Kiai alim berontak. Sebab Belanda kiai alim diarani begundal. Maka kancanan wong fasek-fasek, preman-preman, sing wani ngobong senjatane Belanda. Akhirnya kiai sing alim, sing ngelawan penjajahan malah diarani begundal. Sing nurut londo diarani kiai. Jadi zaman itu begundal kiai itu apa? Begundal zaman itu. Gak aku mau cerita. Terus bahasa itu diceritakno saiki kan terus kacau. Kacaunya mergo ono peralihan apa? Yes. Nah, contohnya dasinan halal atau haram? Haram itu orang bisa. Mergo mantas sabda di kaum bahwa itu. Mergo dasinan itu londo. Angger dasinan berarti ngidolano. Senang duit itu Yahudi. Angger senang duit berarti Toro disik. Nah saya kira tak beda ini. Nabi Sulaiman itu hidup di periode yang kita tidak menangi sama sekali. Kita juga tidak tahu syariatnya sama sekali kecuali riwayat. Masalahnya kalau riwayat Kanjeng Nabi tidak ada detail. Tentu Nabi paham ayat ini. Kita coba bantah. Kalau Nabi tahu betul makna ayat ini, tapi masalahnya tidak sampai ke kita. Nabi itu milih makna apa dari ayat itu. Kita tidak tahu. Kita tahunya lewat versi sing wis didhawuhna napa ulama. Kebetulan dawuh iki versine beda. Lha iku jenenge Israiliyat napa? Israiliyat itu cerita tentang sejarah orang Israiliyat yang ada di Palestina di Syam. Tapi kita tidak tahu benarnya juga tidak tahu salah. Itu Nabi zaman Sugeng mau ngendikan kowe setuju yo karepmu, ora setuju yo karepmu. Karena tadi sudah versinya itu rumah. Contoh meneng ini masyhur. Raden Fatah itu anak esok. Wong sepakat, hampir sepakat anaknya Brawijaya 5. Ini sinten. Raden Fatah atau Brawijaya 4, pokoknya anak Brawijaya. Lalu bujune Brawijaya 5 itu dulure
misanan nek ora salah misanan utawa buyike surat apa ya. Kita percaya cuma ora tau ngaji fikih lho. Mulane yo percaya ora penting. Tapi koyo kula nu tersiksa. Tak balene. Terkenal ya. Brawijaya 5 di antara bojone iku buyike Sunan Ampel. Jadi putrane kan Sunan Ampel bin Ibrahim Asmorokodi bin Jumadil. Pertanyaannya, nak gue ahli fikih mesti SK. Nah ahli fikih ya ora SK. SK ini bagaimana mungkin muslimah dinikahi orang kafir? Padahal beliau Sunan Ampel itu muslimah kan nggak mungkin halal dinikahi lanang wong kafir. Nah waliane cek mungkin halal itu wong muslim nikahi kafir mungkin halal dengan syarat tertentu, tapi kira usah jajal. Ndak andekan kowe wong alim fikih mesti SK. Lho kok iso wong muslimah dinikahi kafir. Maka mau ndak mau, rono awas kena begitu. Mau ndak mau kita sebagai orang alim fikih, aku nih kita sebagai katut, kita itu kita semuanya. Sing alim fikih mesti Brawijaya 5 wis Islam, tapi akhfa Islamahu. Islam tapi menyembunyikan Islam. Karena enggak mungkin keluarga besar Sunan Ampel kemudian merelakan muslimah dinikahi orang kafir. Cek sejarah kono buktine cek orang mesti kita mentakwil seperti itu. Akhfa Islamahu, napa? Jadi kamane koyo rukun gonjane cawe itu ayu dalu-dalu. Mesti kita takwil. Iku ana cawe itu apa diperkosa fasik terus diselametno. Mergo kita ora mungkin nakwil dene demenan ora mungkin. Dengan reputasi yo kesolehan yang panjang kok. Mau ndak mau harus kita takwil. Mergo apa nakwil bojone ketoke bojone ora ngono. Nah, kok tak wari dadi wong alim ora nurut. Maka satu fakta sejarah harus dibaca dengan fikih. Akhirnya tenang, dua anak Sunan Ampel. Berhubung ibu muslimah turunan wali Sunan Ampel di Pondokno. Kesini Raden Patah di Pondokno. Teng Sunan Ampel. Jadi mondok ning sana. Ketika Majapahit guncang, ambil wali Songo dan gawe kerajaan terus jadi Demak Bintoro. Mergo wis anake nopo? Raja. Ya, akhirnya kerajaan pertama Raden Patah. Pertanyaannya, ketika Brawijaya 5 menikahi muslimah, kita harus mentakwil, kita ahli fikih harus mentakwil kalau Brawijaya itu akhfa Islam. Karena itu satu-satunya cara untuk mengesahkan syariat bahwa muslimah tidak boleh dinikahi orang kafir. Itu juga misalnya zaman Siliwangi nikahi siapa anaknya kiai, guru siapa yang tidak di Jawa Barat. Harus kita takwil zaman itu wis akhfa Islam. Nah cerita kenabian juga gitu. Sulaiman bojone 1000. Nabi Dawud rohen 100. Gelem ra gelem kudu mbok takwil wa kana dzalika jaizan fi syariati. Gelem ra gelem kowe nek orang ngono kafir. Wa kana dzalika jaizan fi syariati. Maka semua kita pasti nulis seperti itu. Ketika cerita Sulaiman bojone 1000 atau Nabi Dawud bojone 100 mesti dikomentari wa kana dzalika jaizan fi syariati, seperti itu zaman itu memang boleh. Tanpa mentakwil itu dan kamu baca dengan fikih sekarang, maka Sulaiman fasik. Iya tuh atau ngaji fikih mazhab Syafi'i. Mau maksimal apa tuh dene rabi 100. Sekarang nabi. Selain gue ya iri, jadi itu semangat. Saya itu termasuk zallatul mufassirin, potensi mufassir kepleset itu di bab-bab seperti itu. Maka dibutuhkan penafsiran yang tadi mau misalnya Mustafa naruhkan ucap mungkin beli Mustafa lah karena Mustafa bicara cawe itu ayu jam 2 bengi dini hari yang perapatan yang pertelur kemungkinan itu kemungkinan pertama saya paling gampang tentu itu ponakane mahram tapi orang mirip pamane terus dia wayu robosi pamane kok tentu kita harus mentakwil kemungkinannya itu keluarganya. Halal kan berarti karena apa? Mahram. Istri jelas gak, misalnya percaya kalau nanti kau masuk pekerjaan. Kemungkinan kedua, dia menjaga fitnah yang lebih besar. Bocah itu nak digojak Mustafa mulai diperkosa. Sebab itu seorang soleh harus menyelamatkan. Mustafa dioperasi penyelamatan. Masalah itu terus kue nak melopor, kira-kira kue.
Nak wil Mustafa di mana kan kamu? Nak wil bojone kita roh bojone rai. Nak wil ponakane kene lah ponakane rai. Satu-satunya takwil adalah operasi no. Meskipun negatif ya disahkan sujud. Sebenarnya Ustaz juga manusia. Nah, kita harus menambahkan itu. Menambahkan bahwa itu mesti halal dengan tahmilan. Tahmilan itu dipaksa. Tahmilan itu penting. Sehingga supaya orang itu ijtinab an mawadi itu. Cara istilah Nabi, orang itu harus jauh dari hal yang dipersangkakan. Nah, saya ini Sulaiman garwane sewu, Nabi Daud 100. Kita harus nambahi kalimat wa kana dzalika jaizan fi syariatin. Memang zaman itu tanpa itu kamu bingung kan? Lho piye to jare syariate Allah itu bojo maksimal 4. Kok Nabi bojone 100? Wah, gak bener. Lho, syariate Allah sing mbok omongno kowe iku syariat versi era Nabi Muhammad kanggo umat. Kanjeng Nabi jambak garwane songo, Sulaiman garwane 100. Maka kita harus detail. Syariat zaman Sulaiman boleh 100, era Nabi Muhammad umatnya hanya maksimal 4. Harus begitu. Sama kalau ada cerita Brawijaya 5 menikahi keluarganya Sunan Ampel, maka kalau dia nikah betul dan yang dinikahi keluarganya Sunan Ampel harus kita takwil apa? Dia akhfa Islam, dia sudah Islam tapi nggak diperlihatkan karena itu satu-satunya cara untuk mengesahkan pernikahan itu. Paham ya? Karena kita tidak pernah membolehkan nikahul kafir kepada nama muslim. Tapi karena agak ngalim fakih, orang cerita itu yura iskal, biasa wae, biasa, kan reaksi bobo. Nah saya ini masalah ke wong ngalim fakih, jadi ceritanya udah tenang. Di Brawijaya nikah keluarganya Sunan Ampel. Masalahnya opo ya? Jenenge rojo nikah. Amit. Ngono yo keturunan kaji gaene kok goblok ora karuan. Maksudnya es goblok ku sing ketara goblok dadi jelas, so. Nah, saulang lagi. Masalahnya dalam cerita-cerita Israiliyat, kalau kamu milih salah satu, itu menafikan yang lain. Yang lain, misalnya Nabi Ayub, cara keyakinan Nabi Ayub budi kental. Enggak jawab ya. Umumnya kiai tapi jatuh nanti Nabi Ayub. Budi kan sampai dikukur ke apa? Kreweng. Pertanyaannya, kreweng konti. Caranya kreweng pecahan genteng yang Arab Rano. Itu semuanya kita bodoh nih. Nabi Ayub budi kental, sampai budi kental. Nomor harus nambah itu. Nabi Ayub setan, nabi sholat setnya dicoplok, mau bersolat dibalik. Oh ini penggawean tapi. Orang penggawean. Nah, kalau balik ini selalu ada Israiliyat, satu komunitas yang kita sudah tidak menangi. Maka takmilannya ya sudah seperti itu. Kayak cerita Kiai Begundal itu, bisa itu, Begundal itu. Cap-capane londo niku kiai sing melakukan apa? Perjuangan. Nah, sing priya di zaman iku sing gelem kerja sama nggih. Dikai mainan masjid. Ben ora pola wae kaya wong ora seneng kanjeng Nabi, ambek wong munafik wong kafir dikai mainan. Masjid jenenge masjid apa? Biro gonane ana berhak. Sunane kuno ya. Kayak mau cerita. Tentu terus era modern itu udah ada. Lah kowe iso gak nganalisis wong dhisik dengan analisis hukum yang sekarang. Kan ora iso. Tugale kok ngene to. Sarungan itu simbol wong saleh tau nganggo sing saleh Jawa. Wong saleh kok ning komunitas daerah santri sing sarung dienggo salat. Nak kowe ning daerah sing sarung dienggo nyolong ayam. Ambek dienggo wong kalah judi. Terus kemulan ning judi. Itu simbol kesolehan atau simbol kefasikan. Sama nak delok India keling ning TV. Iku nak do golek ular kobra sarungan to. Udah jawab. Sarungan. Lah akhirnya terus takok. Cung sarungan cung ben kok wong saleh. Diomongno ning India. Saleh ning biru. Lah kira-kira seperti itu analogi sosialnya seperti itu. Jadi karena sesuatu ini enggak konsisten.
Sarungan di daerah lain syiarus sholihin, di daerah yang lain syiarul fasiqin. Kita tidak pernah tahu. Ya, jadi semua itu pengiran kersane ke dunia, mulanya dibutuhkan analisis. Tapi masalahnya buat analisis sokoyo opo, itu kira menangi ya maniku, era itu kira menangi. Waktu balengnya aku menangi kecil, jenenge guru mesti keren. Eleng sama kecil ini, nak sekolah SD, kuku dua watt, kuku. Iku guru ngaji, aku mesti gowo. Kejar. Nanti ono guru ngaji dan daerah kula, aku lali nak lampu ini aku teplok. Uangmu ini dijungkang, kopong kabeh. Untung dia ini ramati. Ramati muridnya matur nuwun. Ngaji kok lampu kowe kok dijungkang lho. Murid-muridnya kok rukun-rukun maklum. Ora iso jot, kopong kabeh sak musala. Jare muridé untung dia ini murid. Sanging mantul. Nah terus ana cerita ngene, cah saiki mbok cerita, dhisik ngaku ngaji. Lampune goleng terus ngobong kabeh jare cah saiki lampu goleng pikirane kan listrik lampu goleng terus kobong hubungane opo tapi cerita kok dhisik ono lampu plek ono menyala tanah kan gak sambung dong ya nah wis iki tak cerita tok halus saiki Sulaiman itu duwe ali-ali mitose kerajaane terserah ali-ali. Lagi mulai berkeluarnya gitu. Wes, ini itu dua bojo wali. Tapi bojo ayu itu kurang ajar menang-menang ternyata masih penyembah. Karena bojo itu penyembah berhala tentu tersentuh oleh jin. Pas akhirnya Sulaiman disimpan yang bojo yang penyembah berhala itu jin ibu-ibu jadi Nabi Sulaiman terus nilai ali-ali itu. Akhirnya semua indo jadi Ruhinan Agus kakek itu terus jadi hubungan dengan Nabi Sulaiman. Karena keberangan mesti tapi hubungan. Akhirnya mimpin jadi rojo. Sulaiman asli teko. Aku sing Sulaiman. Oh gendeng wong kok ngaku Sulaiman. Sampai itu komentari gendeng Nabi Sulaiman dari riwayat. Nah, kue wong modern itu iskal gak? Ono kerajaan kok nasibnya ditentokno ning ali-ali. Nah, ali-ali itu jadi rojo nak orang. Kita percaya tuh. Milah percaya atau milah percaya? Orang kayak orang pokok biasa. Ayo milah percaya atau orang? Milah percaya atau orang? Boleh. Anak kau milah percaya, aku goblokmu nangin. Kabeh nabi itu dijogo setan ora iso minjomin. Berarti kau nganggep Sulaiman itu iso dipalsukan. Jin itu sih. Iku ora ono krene. Jadi di antara maksume nabi ku ora oleh ono setan iku. Nah. Mergo kok iso bayang lho, iku nak mimpi-mimpi wae kelon barang piye. Sehingga terus cerita itu dilawan oleh ulama ahli sunnah sing bagian formalistik. Jadi cerita itu enggak boleh beredar. Mergo bayangno nabi iso di hindari. Maksudnya nabi iso dipal. Tapi sing nyeritakno kaya Imam Suyuti kadung percaya memang tahu terjadi ning era itu. Ditambahi ning era. Soal nabi sing ra iso dipalsukan mau Nabi Muhammad. Zaman itu iso. Barat saya itu ono zaman-zamanan. Terus akhirnya ada dua kubu mah. Nah pertanyaannya ali-ali ngono iku tenan ta ora? Sing darani tenan terus keterusan nanti sing hidup boleh akeh. Nah, saya ini pertanyaannya ketika Bakul menyakit Sulaiman, itu meyakini wakil Sulaiman tenang atau mengundak nergo? Saya pertanyaan. Jawab. Mengundak nergo. Berarti Bakul itu yakin toh orang. Sing tuku ketika tuku morgo 1 juta itu yakin toh. Ya karena dulu sing tuku wong kere, duwe mau 2.000, kok maksa 1 juta berarti yakin tenang. Tapi nak duit 1 miliar, duit 1 juta coba-coba kan. Dong tak maksudnya. Karena nak duit 2.000 rupiah kok tuku 1 juta berarti dramatis. Dramatis berarti digerakkan oleh satu keyakinan. Nah ikut tenang, makanya direwangi tuku 1 juta. Tapi nak wong duit 1 miliar buat duit 1 juta, niatnya iso main. Buat tenang orang 1 juta wae. Nggih betul. Jadi wong sisinya buahnya. Podo-podo tuku. Nah masalahnya kita disuruh baca sejarah yang sudah kelewat.
Makanya interpretasinya beda. Mana cerita-cerita Israiliyat itu dawe kanjeng Nabi zaman sugeng la tusaddiquhum wala tukadzibuhum. Ya coba rohno, ya coba iya, ya coba ini. Karena zaman Nabi itu cerita itu sudah beredar. Karena zaman Nabi sugeng wis ana tokoh-tokoh sing menceritakan itu. Paham ya? Terus Imam Suyuti maknani nganggo versi sing beliau meyakini versi itu. Tapi misalnya ulama liya kok maknani langsung beda mulai ngarep. Lalu beda mulai jadi ulama liya maknani ngene. Wis tak baleni aku makna ulama liya. Kita makna loro ora apa-apa malah kita ngalimi. Malah keren no. Kemungkinannya loro kita ngalimi atau kita bingung. Jadi wa alqaina ala kursihi jasadan antara ulama yang ini Sulaiman itu tak uji dan dia menjadi lunglai di kerajaannya sendiri. Yaitu Sulaiman kepengen jimak bojone. Wis pokoke rumahno wae kowe percaya ora pokoke Sulaiman kepengen jimak bojone semalam itu kepengen jimak 90. Ya. Wa fi riwayatin mi'atim ra'atin. Jadi malam itu juga mungkin hubungan suami istri gitu dengan orang sing riwayat 100 utawa 90 ana sing kumpul orang langsung 1000 Mustafa sembrono. Enak wae kepengen 1000. Tak waca ya. La atu fanalaila ala tisina imro'atan. Tisina 90 ta, Sur? 90. Wakila ala mi'ati imro'atin. 1. Ora rencana jima yang 100 sus kaki ya ora bisa. Karena dia lupa tidak melafazkan insya Allah, akhirnya perempuan tadi ngelahirno anak separuh, ono sing kurang, dia ini disalahno pangeran, mergo ora muni insya Allah. Akhirnya ono bayi sita wae gak kebenaran, lunglai berhubung bayi ini rojo didakok kursi singgasana. Itu sing dimaksud wa al-baina ala kursihi jasad. Jadi beda ada sing mau jasad itu adalah jelmaan jin yang menjelma jadi Sulaiman. Sing iki anaknya Sulaiman sing tidak berposisi benar atau bertubuh normal. Qurannya tetap rasa wong Quran itu ngendikan ketika menggambarkan hakikat. Masalah kita wis ora syahidul qissah, tidak saksi sejarah. Jadi waktu kali ini misalnya kan cerita di Ponorogo itu buwandang. Nak maca rapi, kena jasa iki maca rapi celana jin kausan milenial. Wah kacau. Terus barang ngono gua bar di Ponorogo ngono, terus di Ponorogo delok kok aku dadi ngene. Gara-gara ini diceritakan di Ponorogo buwandang berpenampilan rapi. Soalnya misalnya Mustafa yang mati terus viral. Mustafa sing ora Gus Baru wong iki. Wah, gua baru wong itu mesti baru. Wah, gua baru jalanan jin suara-suara. Nama Isis. Orang itu gak Mustafa, Mustaq. Oh. Nah itu kan itu memang problem sejarah ditulis oleh orang yang di ruang dan waktu yang berbeda. Maka kemungkinan sejarah salah untuk hal-hal seperti itu. Untuk hal yang seperti itu. Makanya ulama itu detail sekali kalau nulis sejarah. Karena terutama yang menyangkut Nabi Muhammad SAW. Karena nggak ingin kita salah. Pokoknya sampai detail. Nah itu salah kebangetan. Gimana ya? Jadi, gue saya yakin enggak nak Sulaiman itu yakin sing bisa mengendalikan kerajaan. Jadi ulama sing pro masa lalu ya mungkin zaman itu pancen Allah duwe sunnah. Kadang kekuasaan itu dititipkan di satu negara planet. Tapi di era yang akeh ini dianggap syirik, kafir. Wah, kurang mungkin. Kayaknya milih sing iku gak mungkin apa mungkin. Wes keliwat. Masalahnya wes keliwat dicek nek piye wis keliwat. Wes. Tapi nak kowe darani akeh ngono iku nganti kafir, ya berlebihan. Mergo piye-piye Allah itu kadang menitipkan kekuatan di salah satu benda. Mulane nak darani yo jangan dikafir, kurang penggawean to pokoke darani kafir. Mergo Khalid bin Walid piyambak itu perang Futuhat Syam. Menapa Futuhat apa? Syam dene malah buka. Syam iku PD iku mergo ketune ngono rambute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jadi yakin selagi aku cek nganggo iku ora bakal kalah. Kabudut ini itu seharusnya itu dicopot. Dia semua kersane pengen. Jadi ngimani makhluk di orang lain. Saya nganggep makhluk orang gunanya itu di orang oleh. Mana kecelakaan saya Torben Al-Budi, kecelakaan itu rasa betul nanti. Nah ono wong mari mergo ngombe jubahe wes Al-Qur'an diperes terus juga mari. Nah juga malah mati kan. Jadi nabi itu kan dijubah sing dia-dianya wes Al-Qur'an terus digobat. Nah orang diperes. Diarani sirik. Mergo percaya memang. Tapi orang yang sama nak ngombe budrek misalnya, kenapa kok mari? Mergo baru ngombe budrek. Terus bedanya apa? Yang satu radarani sirik, padahal isnadul fi'li ila budrek. Sing sitok darani rada sirik, mergo isnadul mari sampai perasaan. Daripada paradok ini, kita sudah muni kafir, sudah muni orang, karep-karep. Karena ini sudah wilayah sensitif, wilayah apa? Kalau semua isnadul fi'li ilal khalqi itu kafir, semua orang kok bermangan tuh? Bermangan. Terus dia marah. Itu berloro, ya loro, saya kismari. Kenapa kok mari? Bertahu batno ning dokter. Itu kira-kira jadi kafir lah kalimat itu. Wong isnad mau mari. Neng. Padahal al-fa'ilul haqiqat itu namung Allah Subhanahu. Maka kata ulama-ulama al-sunnah dibutuhkan analisis majas dan hakikat. Setiap wong mukmin yang mengisnatkan sesuatu pada selain Allah itu dianggap majas. Artinya majas ora usah mbok arani kafir, tapi ditahmilno makna adat. Makna napa? Adat. Adate wong berobat iku mari, adate wong budrek iku adate wong duwe simpenan iku percaya. Tapi ojo geman wong mukmin mbok takwil kafir. Wong mukmin tetap meyakini kekuatan tertinggi namun ning Allah Subhanahu wa taala. Wes ayo semua. Saiki nak tol. Ya inna wa qad ta'alakum talu tamal. Tol itu ojo. Perang ambek jalu. Perang mbek kelompok itu. Gak pede. Mungkin ini manusia. Barang gak pede, ono nabi di zaman itu. Itu tukang nyangoni nak wong perang. Sojo betul nabi, awas ya nyangoni. Nyangoni tapi sudah gak pede. Disangoni apa? Inna ayatamu bihi ayatiyakum mutadul fihi sakinatum min rabbikum wa baqiyatum mimma taraka al-Musa wa al-Haruna tahmilul. Iku wong sing dinobatno dadi panglima perang, iku mesti duwe kota. Kota itu sunduk. Sing ning kota iku ada beberapa peninggalan Nabi Musa dan Nabi. Artinya Nabi itu yang manusia. Perang itu nak duwe khazanah itu koyo iki. Iku koyo Nabi Musa. Nabi Musa percaya tongkat, mau percaya pengiran. Pengiran. Tapi pertanyaannya, cara kowe jadi ustaz, sing nyeblak Nabi Musa, misalnya kowe jadi ustaz, sing digo nyeblak Nabi Musa laut merah sampai kering sat, itu sebelah berapa? Misalnya kita takut, betongkat sirip kowe ngono. Ya di sebelah berapa? Tongkat. Terus diwalik. Nak ngono kekuatan Nabi Musa ning bar kafir. Mereka meyakini kekuatan ning makhluk. Terus kowe sok tauhid diwalik. Nak ngono kekuatan Nabi Musa ning apa? Namung ning Allah Subhanahu wa taala. Wae. Lah Nabi Musa gowo apa? Gowo tongkat. Di sebelah nopo? Akhirnya ikut muter-muter. Kekuatannya itu Allah, tapi diliwat nonton kan. Pertanyaan, apa orang nonton kan Allah orang iso? Ya iso, tapi pas semua itu kan kebulet kan. Ya iya, sebenarnya ini rasa sebagas bakal, itu sudah anu tak. Wong mukmin iku imane namung kalian Allah Subhanahu wa taala. Cuma Allah duwe adab nak nyelesaikno makhluk iku biasane Allah duwe adab diselesaikan dengan cara sing makhluk juga.
Termasuk Nabi Sulaiman atau Nabi Musa ngadepi banyu diselesaikan betung. Tapi tetap aja tongkat itu musakhar diatur kalian Allah Subhanahu. Iku rumah tenan nak dadi ahli sunnah nopo jamaah. Jadi ahli sunnah jamaah itu ora tau meyakini kekuatan kecuali namun saking Allah. Cuma Allah gak ada adat mempunyai sunnah sesuatu diriwatkan makhluk. Kayak ini. Gus Pak iso ngaji mergo lampune padha. Sing madani kita piye lampu. Hakikate ya Allah. Apa artinya lampu padang nek dicek? Kan gak ada artinya. Berarti sing mari delok lampu ta iso delok. Iso delok mripatmu normal nak peteng. Tapi misalnya kowe yakin ngono ora dadi wali. Wong nyatane Allah iso gawe wali peteng-peteng iso delok. Ya iso tenan wali. Mari kita tau dadi wali dadi. Mari wong kudu tau dadi wali orang jam lah. Pokoke tahu ngerti nak dunya iku iso diatur Allah tanpa aturan hukum napa? Adat. Jadi cara kowe dadi wali, ditakoki ngene iku ora iso jawab. Tapi justru iku dadi wali. Engko jajal ngono ning kamar jajal. Ya. Iki apa jenenge? Mus. Bukan corona iki jenenge apa? Ya. Ya, terus kowe misale wali iso. Ya mokal-mokal sithik misale kowe wali. Mus. Jam iki iso dadi pitik ora? Jam iki iso dadi ayam apa enggak? Mesti kayak jawab. Loh, berkewali loh. Jam ini bisa jadi ayam enggak? Mesti dijawab enggak. Itu berdasar hukum adat atau berdasar hukum hakikat? Adat. Karena kalau kamu bilang itu berdasar hukum hakikat, zaman rungono ayam, rungono telur. Allah nggawe ayam pertama itu kira-kira materi ini kok ayam apa kok lemah? Kira-kira ayam pertama. Loh ya. Gara-gara ayam berjuta-juta ayam lak materi ini kok telur ke darani ini. Syaratnya ayam harus dari. Tapi misalnya gue ketemu Allah, bocah kok goblok ora karuan, aku itu pangeran. Terus ayam pertama tak gawe apa kalau bersyarat harus. Mesti kayak gini. Ini kok Gusti jenengan bikin telur dulu. Baru bikin. Mesti awak takok meneh. Lalu telur pertama tak gawe apa? Bahaya. Kan kacau. Lah wali iku wong sing cara berpikir wis ngono. Pokoke bayangno ketemu Allah ning kawitane kejadian. Yaiku Nabi Adam iku tanpa bapak, tanpa ibu, kok lemah. Berarti lemah itu bisa didadekno Allah. Jadi wetasem yo kok lemah, jadi ayam yo lemah, dinosaurus kok lemah, termasuk Ruhin Mustafa ya sama. Ya angel jadi wali. Mereka cara berpikir wali gitu, cara berpikir wali. Ini telur, bisa enggak jadi ayam? Bisa. Ini apa? Batu, bisa enggak jadi ayam? Bisa. Masa telur sama batu sama? Ya sama dong. Telur ketika jadi ayam juga tidak punya kemampuan sendiri untuk jadi ayam. Yang menjadikan ayam adalah kemampuan Allah. Telur ya enggak punya ikhtiar, mungkin dia goblok kira karuan. Mungkin dia ada kemampuan untuk menjadi ayam. Lalu bedanya ayam dengan telur apa? Cara wali apa bedanya mereka? Hanya takluk ke kudrohe. Lho kira rasane dadi wali. Mulane Nabi Isa kan sak dhuwure wali wong Nabi. Dolanan lempung lemah. Paham? Dimpol-pol ngene. Ayo sa Isa dadekno bentuk manuk. Dadekno. Ayo sebul sanuk terus miber. Ya disebul ya miber. Cara sing dadi Nabi Isa kowe tenane Gusti. Lah iku kowe ora kira iso dadi wali. Mergo nah aku mungkin mergo iso. Ya ora kok perkara sombong. Aku iku ora logikane wali iku ora. Kowe logikane ora ora. Wes akeh wiridan terus gak angar dadi wali. Aku tekem urung dong. Lah nabi ku wong sing roh. Ya tapi kalau terus niru dadi ngono ora usah orang-orang ora. Kena takoki wong telur iso apa dadi ayam. Nak watu kena nunduk kowe. Jadi kamu melek. Nabi Isa itu mukjizat e kok lemah, diuntel-untel, menawa wis dibentuk bentuk apa? Mano. Ya, ini terus kaya ati toiri terus anfuhu fihi fayakunu tayram bi idznillah. Ana sing fayakunu tayram bi idzni. Soalnya ana dua ayat yang perdas. Nabi Isa itu nabi tenan. Jadi ketika iku cung gawe manuk iki. Nggih Gusti.
Lho lemah jupuk bae manuk. Ini cuma lemah santai. Bentuk manuk. Sebel ben nyebel. Nabi Isa enggak takok blas. Tenang iki Gusti, manuk kok sangka lemah. Nah, wali ora bedane. Mulane nak Imam Nawawi ketika habis sholat ning Ka'bah, ya sholat ae ning Damaskus. Damaskus Mekah penerbangan 2 jam 4 pesawat. Imam Nawawi kepengen sholat di Mekah ya sampai ngarang kitab. Jangan tak sholat sih. Muni habis sholat itu silang, muridnya karang. Terus kamu karang. Suatu saat muridnya mantau terus malah ngarang. Dia ngarang kitab, dia jelot. Terus malah Mekah. Kue roh, wong para pengiran. Bumi ku katoyil waktu jadi sak bicara. Muridnya bingung di rumah komisi dengan pokoknya roh. Karena tadi mereka itu alal khilqatil ula menyaksikan kudratnya Allah sebelum dipaksa oleh hukum adat yang dilihat. Itu tadi Nabi Isa, kowe darani manuk mesti kok telur mergo berlama-lama sing jenenge manuk kok. Pertanyaannya lalu manuk pertama dari apa? Maksudnya kira rata-rata jadi wali mau ben duwe logika, nek dadi wali kita mukhal. Nak wali amatir ya cukup lah. Nah, Nabi itu diajari ansaha awalan apa? Malah ketika logika ini wajib tak terang no. Nah orang aku ora jadi kiai, ora jadi wali, ora jadi ulama. Wajib orang. Mulai ketika kowe terjebak pikiran adat, kowe iso dadi kafir. Iku mau wong kafir ketika wong sampeyan wis dadi lemah bisa jadi manusia lagi. Wong kafir bantai piye? Masa aidza mitna wa kunna turaban wa idzaman aidna lama putus, masa kita sudah jadi tanah, jadi manusia lagi? Mohal, jenenge manusia pasti dari sperma, dari mana? Jawabnya Allah piye? Lah anak manusia kok tanah mohal, lalu manusia pertama kok apa? Jawabnya dari tanah. Berarti wong tetap kudu eling nak manusia iso digawe saka tanah. Senajan yang kita saksikan sekarang lewat sperma. Jadi logika ini harus kita jaga. Contoh singgung maksud. Mulai sekali-kali yang ngumpul-ngumpul lemah, terus yakin dan bisa tergabah. Enggak tak kok rumah sakit jiwa. Tahu kan ngomong aja. Tapi syaratnya Nabi kudu iso ngono. Artinya iso Nabi Isa. Cek gawe lemah, itu belum. Gawe manuk cung, gawe, nggih Gusti. Sebul dong, sebul. Ora kok takok, napa saged? Karena Nabi Isa menyaksikan kudrat Allah Ta'ala tanpa cakapan, tanpa perangkat, tanpa asbab. Jadi itu juga yang tentu min sayyidihim Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu sempantai. Mungkin ngerti, saya ingin ini. Kanjeng Nabi perang Khandaq, perang Ahzab, dijak Jadir. Wedhus mau cilik jari kanjeng Nabi, engkau sing entas aku. Ya mau ngendikan ini tok ambek kendile. Ya kowe kudu cukup kanggo sahabatku kabeh sing kelaparan ning Khandaq. Ya cukup. Mergo pikirane kanjeng Nabi sederhana. Wedhus iku ana ta ora? Kambing ada apa enggak ada? Adanya dari tiga. Berarti Allah gawe kambing itu tetap dari ada menjadi. Kalau Allah direputasi dari ada menjadi tidak ada, berarti kambing-kambing tambahan, daging-daging tambahan, Allah mau butuh pun. Nabi ya BDWS, ayo mangan kabeh mesti cukup, ya cukup tenan. Nabi takoki, kok iso? Ya mergo apa kuwasa ya sampeyan. Nah kowe kan tetep pikir, carane cukup piye wong sampe Nabi. Lha iku sing mari kira wae. Jadi bedanya Nabi wali terus itu orang yang berpikir alal khilqatil ula, alal khilqatil. Mergo nek kowe terjebak asbab suwe-suwe ya melok iskal, koyo iskale wong kafir, wong wis dadi lemah, dadi urip men. Tapi kowe nek nganggo logika al khilqatul ula, wong pertama nyatane digawe saka materi. Lah pikiran iki kudu kita tanamkan senajan ora usah praktek. Ada awan anjir manusia piye? Al ata alal insani fi minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyad nabtali faja'alnahu sami'an. Nak manusia iku eling sangka mani, tapi ya kudu fair. Dene kudu eling nak asal usule ta. Artinya ketika Adam wa asli ana sangka tanah, berarti tanah jadi materi manusia sah. Berarti kebangkitan manusia sangka kubur sah. Buktinya Nabi Adam wujud secara real. Dong ini.
Lah saiki makhluk sing bernyawa asal usulnya saka bahan sing bernyawa apa ndak? Tidak, iku Adam saka tanah. Tanah tidak bernyawa. Lah berhubung wong wis lali kudrohe Allah seperti ini, Allah menampakkan lagi era Nabi Isa yaiku umpel-umpel tanah disebut dadi makhluk terbang iso mencuri. Menolak. Bukan aku dol barang. Iki dong yo. Jadi kita latih tauhid sekarang. Nah, gue wis utek kemono, iku wiridan sithik iso dadi wali, tapi nek jenane ra iso. Mane nabi-nabi ku wis tenan sak tenang-tenang. Kalau Nabi Sulaiman wis man, kowe tak kei iku kendaraan sing hebat. Sak kedepan kowe tok Mekah ke India. Nggih, kayak angin. Ya santai lah. Nabi Ibrahim pas sampai diobong yang santai. Memangnya api bisa apa? Bareng diobong ya ora kobong tenan, ya santai lah. Dan ya santai lah. Mergo api itu ora duwe ikhtiar. Coba api itu punya keinginan membakar apa enggak? Enggak kan? Kalau dia ada punya keinginan membakar, kenapa harus membakar? Lalu sifat membakar itu ada yang menciptakan apa api menciptakan dirinya sendiri? Nah, tentu yang menciptakan ini yang mengendalikan, yaitu Allah Subhanahu. Tapi tentu iman seperti ini semua iman wae rasa bojodor ini lebih geni. Dia mati tenang. Selain mati tenang, malaikat hukumnya kedah tenang. Tapi kalau misalnya puan nak niru Nabi Ibrahim, mesti dijenggung ke malaikat. Kok niru Nabi Ibrahim, niru wali ya iso kok niru Nabi. Tapi tadi kalau niku nak buatan terang non ini khawatir kulo nanti Islam juga hilang perkara ini uang janggal ke Islam koyo janggali uang kafir zaman batin. Itu janggal aidamitna wa kunna turaba wa idaman aina. Ana awal apa Qul yuhyiha alladzi anshaha awwala. Kalau Allah bisa bikin manusia awalnya dari tanah dan tidak ada materi kecuali saat itu yang tanah. Nyatanya dari tanah Adam menjadi darah, daging dan bernyawa. Materinya tanah. Berarti nanti Allah mampu lagi dan selalu mampu bikin manusia yang sudah jadi tanah menjadi manusia. Dong ya. Itu jenis berpikir alal khilqatil ula sesuai penciptaan Makanya ketika wong Yahudi orang manusia kok tanpa bapak. Ketika mereka janggal Nabi Isa, jawab pikiran dia, inna masalah Isa inta bohi kama sali. Kowe nak nganggep Isa itu mokal mergo tanpa bapak, harusnya Adam kamu anggap lebih mokal mergo tanpa bapak. Itu jenis berpikir alal khilqatil ula sesuai penciptaan apa? Itu sing jogo iman. Ya napa sing jogo? Sing jogo. Dan Allah sering milik, no, kowe nak berpikir alal khilqatil ula. Mana wong soleh itu seneng. Jadi wong soleh itu seneng. Saiki zaman melarat itu iso seneng. Zaman gue cilik ning kampung rati pokok dolanan air itu seneng. Dolanan ekran itu seneng. Bareng wis tuwa nara duwe wakeh iso seneng. Wah jenenge urip nara duwe iso seneng. Kowe kok gak eling zaman gue kere mancing di dini kali wis seneng ra kaya. Ben kowe eling nak seneng ku syaraté ra kudu duwe. Tapi nek aku mbok praktekno wis anak bojo ben mancing. Ya dia mau wong akeh. Tapi nek kowe darani seneng harus di duwe ya keliru. Kita pernah berpuluh-puluh tahun seneng tanpa. Tapi ora usah praktekno. Praktekno dia mau wong akeh. Anak bojo kok amen apa? Saya itu tugasnya ulama itu wong sing parek pangeran. Betul ya aneh jadi ulama karena tadi. Kowe nyimak nganalisis Nabi Sulaiman dengan perangkat syariat sing wis ditanamno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane setiap cerita Nabi dulu harus ditambahi wa kana dzalika jaizan fi syariati. Dengan apa? Wa kana dzalika jaizan fi syariati. Memang saat itu punya istri 100 digo. Nabi Sulaiman malah Ibrahim. Tapi nasi dikumpuli rencananya murah. Ya cukup waktu neng semua. Oh, trauma bujuk rapati ibu jadi itu malah bayangan macam-macam. Awas ya. Trauma ini di. Ya jelas zaman. Nggih, mengerti ya. Jadi kan jadi Nabi Isa nggih, sah gawe manuk. Kok tanah, nggih, apa? Nggih. Terus umpel-umpel bentuk manuk, nggih. Sebul ben terbang, nggih.
Karena Nabi Isa itu roh tenan, manuk sing saiki terbang iso terbang ora krana kekuasaane manuk. Mergo kudrahe Allah. Lah nek mergo kudrahe Allah berarti manuk tenan mek lemah ono bedane to ora dalam kudrahe Allah. Mboten enten. Ane Nabi. Jadi kira-kira ngene, Nabi Isa itu gusah manuk ben miber ya yakin, waktu digusah ben miber ya yakin. Asal sing ngutus Allah. Jadi santai, fa'an fuku fi'ifai pun terabit. Wa ubrul akma hawat asoro lebih. Iku ana wong buta. Saiki ngene, wong sing ora buta iso delok mergo kudrahe apa mergo apa mripat duwe kudra. Mergo kudra. Sing lagi delok ya saiki. Iso delok mergo kudrahe apa mergo apa kemampuan mripate. Mergo kudrahe apa. Lah nek muga kudrahe apa Nabi Isa diparani. Iku lho tangga ono sing picek sebul ben delok nggih Gusti itu sebul. Nek kowe kan gak tenane Gusti. Lah mari muni tenane Gusti mari. Tapi ojo tiru, siji ke yo ora nabi, nomor loro gak wali. Sapa yo ora minat kowe di keramat muni. Angel teman terang kowe. Tapi tetap iman ini dijaga. Tapi ora usah dipraktekno malah ora ana bukti ini malah kok. Buktinya apa? Buktinya saya tidak bisa. Bar ukuran untuk saya. Aku iso bongkar suka ora kesampaian. Karena gue ora kasih ora usah mujizat, barang sing sepele wae gak hasil. Mun buat terus nah. Waktu ini kau sirah dan engkau Allah instrumennya Ayub. Isnatan organik dulu sopo Ayub proboy berkerane Ayub. Oleh dulu ini Ani. Ane telan satu nengsil masa ibu kebon insun apa setan. Oleh gepok utawa melukai aku binus bin klan repot mau duren dikasih barang sing bahaya. Wada binan barang sing nyiksa alamin dikasih sing larang. Wanusi balan jenis bantopo dari kamu kono kabeh ila setan maring setan. Wa ingkana senajan tono wala saudara perkara punya saben asa iku minawi maring saking apa. Mergo tak adiban karena gawe tata krama maku setan. Maksudnya Nabi Dawud di istilahno duwe penyakit ngono iku gara-gara ulae se. Padahal hakikate wa ingkanat al asya'u kulluha minallah. Meskipun hakikatnya semua sesuatu tentu kersane Allah. Tapi menisbatkan keburukan pada Allah itu kurang maka diistilahkan ani masaniyas syai. Wa in kana senajan ana apa ala sa'u kira-kira perkara kula kabeh nasa minallah ingin kalian berkata.